ana patih undanging Marawatya kala samya saweka umyong swaraning bendheberi Buparagur nangga lawan pasur tambur myang suling pepandhen talutak bandera mewah kakandha mawarna warna pindha jaladi dan asri kawuryan greg-greg swaraning kuto waneh ngarek magala anyela gandera ana begar gumilara kusuma tali dahat molat sancot acincing pangrehing turangga Kutha wustan kasamaran kabeh kena kapurba mung jer mung jer yaksa temahan urut saking pananggilan pagolong kagolongan bubar kang samyane ngali untaping Marwadabala para sapa Kurawa bidhal saking negaring Astina nalika swanten tumuju wonten negaring Sunggingwana anenggih putring saka lima Sang Bambang Aswatama nabuh bendheberi munya mangungkung swaranya gumuruh bendheberi sesauran kang kinarya tengara
kinarya wangsit Tindaka mangangat saping tawang susah angin nganti enggone yang kalian nganggung baksimi pripun yang ngendhek anggen keng wayah lumaku tumuju wonten negari ing Sungging Wana enten dawuh napa Kanjeng Eyang lole putuku Lesmana ayo kumarengke bener kowe tak jarwane ya ngger sadurunge mbok bacutke nggonmu lumaku bareng kelawan pun yang tumuju ning praja negara ing Sungging Wana nggih pripun yang saja wonten wigati mangerti ya ngger yekti ora mung sliramu ingkang keduka kepengin gayuh putri ing Sungging Wana. Wong yang uga kepengin ngayonake marang putri ing Sungging Wana. Nanging aja salah tampa, aja kaduk ati kajeron panampa. Merga nggone pun yang kepengin gayuh putri ing Sungging Wana kuwi ora kok arep mengku garwa kuwi babar pisan ora. Nanging mangerti ya ngger kula putruku Saraja Kusuma. Pun yang sayek tuga nampa sasmita saka para Jawata yen to putri Sungging Wana kuwi dudu putri ingkang lumrah. Nanging nuwun sewu pancen putri ing Sungging Wana kuwi dadi srana lantaran saka para Jawata urip bakal matedhake kanugrahan teges kuwi putri ning wahyu. Mula kang saka kuwi nggone pun yang bakal kayuh marang putri ing Sungging Wana ora kok arep tak rabi dhewe ning iki kanggo srana kamulyan lan katentreman ning praja negara Ngastina. Mula kang saka kuwi ya ngger yen temengko jeneng para putuku Lesmana Mandra Kumara kelakon gayuh putri ing Sungging Wana. Ora jenengmu kaliyan negara Ngastina bakal kuncara anjayeng bawana Saraja Kusuma. Akadri sang apirangu ing aduh Kanjeng Eyang inggih Kanjeng Eyang menawi mekaten pun cetha ngendikanipun Eyang Durna bilih sawange putri Sungging Wana kejawi lesat ugi mengku suwijining kanugrahan iya mula kang saka kuwi ayo digege mangsani delak wancine tumuju ring kraton negara ing Sungging Wana. Monggo kula dherekaken Kanjeng Eyang samangke keduga badhe junjung dumateng putri ing Sungging Wana Kanjeng Eyang.
radyo pengangin ukilo barsubar iku saknyatane Rere sarata palwana tengaranu terus sing karsanira dening ainut ambokaning warana Rere sarata palwana tengaranu terus sing karsaning sun dening kanyut sun Gusti paron ning kamal merah ingsun asemirata ing ngene setatagung ing narmata ong
Niwangsuk mono mangadili luwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara wong bawana langgeng sinunggina rabot ora mengko dhisik Atmajaku ing marang Garuda Samba kusuma kilat maka gawe kaget mesti wae tak piji suwanara ngarsaning pun Rama apa ta sababe dene pun Rama nglumpangke sanjaning para nayaka praja ning Praja Negara Ndarawati marga pun Rama duweni rasa pangrasa yen to sak mengko pun Rama bakal nampa pisohanan majaku ya kadang ming pringgondani ya kuwi si Gatotkaca Samba. Nok ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Keparenga sak mangke andange dumateng pratanipun. Yayi Gatotkaca ing pringgondani sak mangke anggenipun sampun sowan wonten Praja Negari Ndarawati. Ya Samba Lunggung kang prayoga sampun boten kang prayogi Kanjeng Rama. Rimbi Atmaja Kaca Negara padha kanthi Paraharja sak suwanmu ning Praja Negara Ndarawati anakku Pringgondani lunamit pasang kalimat nabi dina-dina ngilodoni dumawahing tawang tuwak linepat ning tolak mandu wa Prabu kepareng wa Prabu amiji dumateng wiswanipun ingkang putra ing Pringgondani pun Gatotkaca kepareng wilujeng sawanipun ingkang putra awit antuk berkah pamujinipun Prabu Ndarawati namung dereng lansak sapunipun kemarang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sadha pepodo paduka Kanjeng Prabu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna ya Atmajaku Gatotkaca tak tampa ora liwat pangestu ning Makming Ndarawati wae tampanana kapundi jimat paribe ndayana ning kasantosan prayogakna sowanmu Gatut sampun boten kurang prayogi kadangipun Kakang Yayi Gatotkaca padha kanthi raja sowanmu Yayi Kakang Mas Samba iki wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku tampanana sampun sanget anggen kawula pundi angger Gatotkaca wilujeng rawipun nggih paman garep beruji iki berkah pamujinipun paman wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk iki kula tampi dawa sami-sami mukya kaskecak lenggahipun sampun boten gerang prayogi sowan kula paman angger Gatotkaca wilujeng rawipun nggih jiwa udawa ya selamat paraptane Gatotkaca bekti kula kunjuk inggih kula tampi dawa sami-sami Gatotkaca boten timbalan gawe kaget sotaning Makming Ndarawati sowan tanpa tinimbalan yen to pancen para Pandhawa mbutuhake kelawan Makming Ndarawati ya mesti wae dawuh kelawan nayaka praja ning Praja Negara Ngamarta supayane maringake wujuding nawala kinarya nimbali pisowaning Makming Ndarawati supaya sak mengko sowan ana ing Praja Negara Ngamarta yen to pancen Makming Ndarawati dibutake dening para Pandhawa nanging kena ngapa malah wektu dina sak mengko iki Gatotkaca dhewe ingkang sowan ana ing Praja Negara Ndaraka menawa kula sampun nuwun parengaken matur ya ndak paringi purba asis Sumarata diake matura bagi sewu-sewu lepataturipun ingkang putra ing Pringgondani samangke diageng mangaksami wa Prabu ya ora dadi ngapa Marata diake matura ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembahipun ingkang putra ing Pringgondani Kunjuka wonten ngarsanipun Kanjeng Prabu Ndarawati ya tak tampa pangestuku tampanana miwah kula ngaturaken sembahipun ingkang rayi inggih Bibiwara Sembadra ing Madukara
Samangke kedah katur wonten kersanipun Prabu Indrawati. Lho, ya. Adi kula rereng ngaturke bekti ana ngarsaning Wakmu Indrawati ya tak tampa. Ana apa Gatotkaca? Mugi dados ning kapuningan. Sawanipun Kang Putra menika boten saking pikajenganipun Kang Putra ing pringgodani piyambak. Nanging panjenengan sowan kula menika kautus dening Bibi Wara Sembadra. Katitangken kula sowan. Kula boten sowan saking kasatriyan kula ing pringgodani, nanging kula bibar sowan saking kasatriyaning Madukara. Nalika semanten Bibi Wara Sembadra paring dawuh paring pangandikan dumateng Kang Putra ing pringgodani. Kula katimbalan sowanipun wonten kasatriyan Madukara. Wonten wigatosipun punapa? Oh Prabu, mungkin dados ning kawuningan samangke sawanipun Kang Putra boten namung piyambakan nanging sareng kaliyan rayi kuling Tanjunganom. Iki rayi kuling Mulangkawati iki pun Angka Wijaya. Iki kadang kula pun Dimas Abimanyu. Loh, sawanmu bareng kelawan anakku ing Tanjunganom. Iya, banjur ana ngendi? Mungkin dados ning kawuningan samangke kadang kula pun Abimanyu kula papanaken wonten madaning Kanjeng Gelung. Criyatanipun kacariyos samangke wonten kasatriyan Madukara. Bibi Wara Sembadra bingung manahipun jibeg raosipun. Kados nyanggen badhe damel maksara-sarana waluyanipun inggih usatanipun Kang Putra nggih pun Yayi Abimanyu. Bibi Wara Sembadra sampun pados syarat-syarat rono sampun ngrawakaken Brahmana winasi 1000 sugata mbyang para nimpuna kinaryong usadani anggenipun Yayi Abimanyu ingkang nandhang yodi wontene gagar wigar tarantu karya. Yen mangkono Atmajaku ing Tanjunganom ya kuwi Angka Wijaya nandhang yodi utawa nandhang lelara. Ih, kasinggihan mekaten. Kena ngapa ora pamanmu ing Madukara wae? Ingkang ngupadi syarat-syaranane Gatotkaca. Menawi paman Janaka mapan wonten kasatriyan panggih kelampahipun kula ingkang kedah bidhal sowan wonten Prajanegari Indrawati. Wekdal sakmenika sampun wonten Tigang Candra Paman Arjuna Uncat saking satriyaning Madukara. Pramila dawuhipun Bibi Wara Sembadra samangke pabusatanipun kadang kula Yayi Abimanyu borong kapasrahaken dumateng Paduka Kanjeng Prabu Indrawati. Oh Prabu, kagyatri sang kabirangu rinangkul kinempet kempet dosang rataning bawana ya kita kang malang ati ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat. Walah Gatotkaca wonten timbalan ora mung pisan lakon kaya mangkene iki dumadi. Iya, keparengipun mangerti ya kowe aja kaget. Adat saben pancen lagak-lagane paman ming Madukara kuwi pancen kaya mangkono. Lajeng samangke boten namung babar kawisatanipun Yayi Abimanyu. Bibi Wara Sembadra ki pasrah perkawis wonten pundi papan tuning pamaning Madukara. Gatotkaca wonten dawuh nggone Janaka Uncat linggar saka satriyan Madukara ora usah digoleki ana ngendi dununge. Kewarengipun merga mangkene Janaka kuwi yen to Uncat saka kasatriyan Madukara kuwi mung 3 perkarane. Yen to ranjang sepisan Janaka lunga meguru, ping pindhone Janaka lunga tapa, ping telune Janaka lunga mesti bakal palakrama. Mekaten. Iya. Mula kang saka kuwi aja mbok masrahke ana ngersaning wakmu ing Ndrawati. Ayo marata diagetak kanthi budal. Badhe kakandhi budal wonten pundi Prabu? Wis ora usah dadaku kan gening lampa guna. Bakune Abimanyu mbok mapanake ana ing Kancing Gelung. Kandhinen
sartane derekna tut wonten lakunipun Wing Ndrawati samangka bakal tinarbuka apa ta sejatine ingkang jalari Abimanyu lara Gatotkaca monggo kula dherekaken ana ing alun-alun wis tak kendhal Setyaki kula tetimbalan derekna kelawan jengkaripun Kakang menapa perlu nglakit krata kencana kang Prabu ora usah pun Kakang bakal ngambah dirgantara siat ditutna malang sak laku jantrane ayang-ayangipun Kakang saka ing Bantala wis saged dawuh monggo kula dherekaken lajeng kula kaparingan dawuh punapa sinuwun Kakang Udawa Padini Samba jaganen nganan ana ing Praja Negara Indrawati aja nganti dom sumur ping tirta ingkang maraja sela-selaning Garu Setyaki monggo kula dherekaken Dang tunggu Setyaki parah ana dongeng ente-ente situmunggal patenana pamunggul apa dosane ngungguli mring sasama aja di ndak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasa menungso ora tatanan bah jelah wah ora pangling Setyaki ngadang barisaning para Satakura ing alun-alun ya ing tapel wates negara Indrawati
ora pangling Kakang Surtayuda. Ya, kowe ora pangling karo aku senajan suwe ora tau pethuk. Ora mengko dhisik arep takon karo kowe. Arep takon apa kowe? Lah kok teko Kurawa dampyak-dampyak ngirit. Wadya bala padha macak baris ngerek gendera arep budal menyang endi? Bab perkara budale Kurawa menyang endi? Tutu urusanmu, tutu perkaramu. Bakune kowe minggat saka mangarepane Prarsata Kurawa. Yen mangkono kowe ora gelem bloko, ora kena ikut campur urusane wong liya. Apa kelakon ning kene marganing patimu? Piye? Apa kelakon ning kene marganing patimu? Dudu pantese negara Ndrawati digejak-jakan penungso kaya dapure Kurawa. Babara wowo. Ya. Merangi tatal ngriaji aku kowe parat ora minggat saka marang candak ndasmu mati dening aku. Cemplunge polsek gondak mati dening aku. As waya asli Boy, ya, hoi. Pinter lendro kowe parat yo. Sini kau. Ya Mas. Hut, biar pecah diadamu kaya ngene iki jalukanmu arek apa kowe? Oh, sambato. Hut. As Fit Ayah Hot Aduh Sahabat Ya Aduh Hei Wah Hot Hei Lo edan Wah Ya Mas As kowe awas hit yo hai ayah wah ayah wah biar loh parah atau sih hit aduh oh aduh mati aku hot
Aduh. Oi, awas kowe. Lo. Wah. As. Jar weso. Lho, ndi kowe? Hit. Lo. Wah. Duh. Lo. Wah. Hit. Atos tenan. Dudu menungso. Hit. Yo. Hit. Buat. Hit. Biar kowe. Hei, aja minggat lho. Ndi kowe? Raden, lho anakmu dijuluki. Wah, biar kowe. Yo. Sek. 3 kali. Tak belange iki 3 kali. Ora 3 kali tepuk pramuka. Nek kowe mau 3 kali tepuk pramuka. Ayo. Tak belang. Ayo sesuk baleni ra apa-apa. Loh, semigat. As. Hit. Wah. Hat. Waduh. Waduh. Iya. Oh, oh. Ngiwonengen. Jelah. Gunung tak jelah. Hai.
Lah kono nggawa siji kok aku ya tak nggawa siji ae. Lah tewase kono nggawa siji kok nek aku nggawa loro, kok nek kono ora kuat ayo to. Atos sih. Bagus. Ya, kena toh. Wah! Wah! Walik ngayojan mau ngarep modar kok kokean kiprah barang. Ada ya. Lah setan kowe iki ra. Pripun, Mas? Kowe nguncalke gada sak geleme dhewe dede kula ya. Sing nguncalke dada dede kula. Dada sapa? Gada masalah. Lah iya ngenengi sirahe wong tuwa ra yer-yeran ora. Piye? Soro edan man. Jebul Trimur pun Setyaki ngadang wonten ing tapel wates negari Ndarawati. Aduh. Sapa meneh mungsuhe? Mboten namung Setyaki. Kula sawang ing maju wi Gatotkaca. Wis kana mundur. Nggih. Nek mung Kurawa kaya kowe ming damen-damen. Rumangsane apa? Kene sing urung maju kene sapa kene? Man. Wah. Seduk iki. Ngapa? Man. Rene perang kok mah rolingan kok gelem. Wonten dawuh man. Arep maju perang. Nggih. Mungsuhe sinten man? Mungsuhe Setyaki. Waduh. Setyaki. Heeh. Tetanding kula. Kowe njaluk musuh sapa? Liyane Setyaki man. Liyane Setyaki ning Gatotkaca. Lah niku tandingmu. Dede. Banjur karepmu piye arep maju perang? Maju. Tenan maju. Nek maju perang ditantang sike. Setyaki man. Heeh. Sama lu gak mriki? Ya. Tak deloke le sumbarmu kaya ngapa ya. Gagi tak rungokke saka kene. Setyaki Citraksana paran. Iki Citraksa.
iki sedu sing tenanan sih orang barat maju rene kok kowe apa kira wani nandingi aku kan biyen Setyaki ra tau wedi karo Citraksi ayo ndak ora pecah dasmu putung balungmu maju rene kelakon mati dene aku kowe setan kira wong tuwae kok didoni rumangsane apa anggepe aku ki wong nomor loro ning negaraku karo bayas-bayas ming do didoni ayo Setyaki amuk ganing atiku oh ora kena gila menungso ora tatangan dur kuya apa kakak masjid saya iki kowe oh iki yo kaca jadi cicik kebejo ale yap baju dia cakap yo kaca jadi cicik kebejo ale yap baju dia cakap ayo miau ye wis pendes apa iki sak karepe dhewe ta wis jamu bae maju perang mungsuh sih bae Setyaki karo Gatotkaca nek tak sawang waduh mriki yes kowe karo wong tua kok tuman senane ora iki ku wau kakalane Citraksi juga wae Bang Caca iki kula lepaske pusaka. Ya. Anggepe yo pakai kula. Pakai kula upahi man. Apa? Kaya rondo kempling wae. Yo iki ada apa bengkong? Ning temonjo niki sing mayake keli-keli niki sing bengkong dhewe. Sing mayake mbok wedok cuma iki bengkong-bengkong iki mbok bengkong buka, mbok bengkong pecul iki apa aja iki. Wis ora celemungan gake iki Pak Sawang. Kuwi panah bengkong apa ya isa. Ngener mungsu. Wih aja ijo sampeyan iki kok jawake. Oh kula lari jiwa iki. Waduh. Ora titis ta liyane. Waduh. Panahku meng niku man. Awek pripun? Ndi panah ge meng elek-elekan. Ndek gaman lha tau diopeni kok niki man. Ditinggal teng Jakarta kali sing duwe. Nah anak niki titis niki manut. Dipun mengkali ngenteni telung kedheping peninggal mengke Setyaki mati mungsuh kula. Biar ora kowe. Senengane kok tak. Kula nek sumbar iki aja keduwuren. Bek jigele. Lekane panah kula nelke jajane Setyaki malah kenal cengel kula dhewe. Untunge ming mlecet, untunge kula cah dicaya. Ha iya. Pajake damen-damen. Kula kenging lengatolel, pusakamu liyane iki kene. Si cecek kaca. Mangcane apa lu gong niku? Iya. Anggepe apa? Niki man. Kuwi apa kuwi? Melcon. Lemon di lemon. Iki kula golek. Nah. Dipun. Mengkali ngenteni jedot mlipate Setyaki. Ini belane kok Setyaki kok. Liyane wae sing maju pulang nggih man kula ndelah kok kula. Lumangcane apa? Oh nggih man cekedhak man. Piye? Kula nek metuki Setyaki wong nika niku Setyaki nayakane kula jojeng ora jujur. Terus karepmu mang tonton kelidok kula.
Durmagati ana waran. Ayo. Kowe arep gawe kisruh negara Ndrawati. Iki senopati ning Ndrawati sing ora nrimaki. Anggepmu wong aku wong ora dudu wong sing belani marang negara. Iki bumi utah gedeku kudu tak belani. Kurawa ora gelem ngluntungi gamane ngluntung benderane apa kakon mati sirna ning tangane Setyaki. Ayo kaki Munia ora mung ketap-ketip sak geleme dhewe kaya ngono kowe. Yo campani nyo. Sesuk meneh nek perang sing nganggo tatanan rumangsane apa? Iki senopati sepelek iki. Kowe arep derajatmu pikiran pati tekan kene nek gawe kisruh kana negara Ndrawati. Cekel kena pidana pati ning Praja Negara Ndrawati. Perang ki ora sanggo gaman iso apa ora? Ya ijo wae kok jenengan ora. Ning anggepe apa? Rumangsamu aku wong blereng marang bondo donya. Ayo. Aja mung kowe, aja mung Dursasana, aja karo 100 Duryudana kok tekan kene. Ora-orane Setyaki wedi karo para Sata Kurawa. Ya mung apa? Ya mung sing nganggo pernatan. Iki negarane wong, dudu negaramu dhewe. Nek kowe tekan negarane wong jak-jakan kaya ngono kuwi. Anggepe jenengmu bakal elek sarta negarane bakal kisut. Sak mangke menawi Raden Durmagati menika Terus. Nantang aku wedi kalau kowe. menawi Raden Durmagati mboten saged kula mutaken supados kundur wonten negari Ngastina. Setyaki ingkang mboten nirimaken. Pun monggo. Ajeng kundur ajeng mapan nang negara Ndrawati kula sumanggaken. Sekecake. Ya ngono kowe nyeno pacek ngono kowe. Ngono kaya kula wae mung do gegeden suwala tok. Anggepe temandange lah enek-enek. Man, ngapa? Mang Sawang nayaka negara Ndrawati kalahe kalih Dit. Oh, andekno digdaya cekti kalintang jaling pelang kalih mengalut disogok terus iso luluh sak geleme dhewe. Rumangsane aku iso dikalahke nganggo dit. Duwite tak tampa wonge tak pateni. Anggep apa sing ora tunggale. Nah, ngene rak lumayan. Angger kadul aja, oh paman. Mangke satring pun bidal teng negari Ngamarta mampir outlet. Wah, Jan. Apa iki makpeng nang cilah ki mau? Lho. Jebul aku kena copet. Piye, Dur? Piye jul matamu anu. Rumangsane Setyaki arta saged dit. Kae iki jan iso apa etok-etok luluh api-api kalah iso, api-api kalah karo dit ning ra iso. Pun man. Nanti kaya 0706. Kula pun entuk pun kula catet. Lah Kakang Durna niki pripun? Nyimpang merga kemawon Dik Mas. Ayo mundur. Halo Babu. Mundur.
saya dalu pararas abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya madya paratri lumrang gandaning pos peta karang jwaning udyane sang dwija para mrengangan lir swaraning madu kranta nganungsung sarining kembang yo jagatku yo dunyaku yo bandaku yo amal-amalku dhewe. Patih teh ula bocah ditimbali malah kemulan sarung karo dolanan HP sedekku kaya. Patih Maha Kethu. Yai wonten dawuh sinuwun. Katon sepi kahanan kedaton negara ing Suraginaten. Yai nanging senajan to sepi kahanan praja negara ing Suraginaten nanging rame gumyak sartane regeng atine Prabu Bagiswara. Sapa ngentut mau? Teh, wonten dawuh. Kowe ngentut. Nyuwun mangapunten, nyuwun mangapunten. Walah. Kowe sesuk suwe-suwe mobilmu kursine tak bolong. Tak ganti sing marke Toto teh. Ha iki. Nyuwun mangapunten ketrucut sinuwun. Aja baleni meneh. Mboya, anu mboten-mboten. Patih Maha Kethu wonten timbalan. Mesti kowe kaget kena ngapa nggonku nganake pasewakan mung catur netra kelawan jeneng para Patih Maha Kethu. Yektine ngene. Apa to sababe aku ora nglumpuki sanjane para kawula tasih negara ing Suraginaten? Merga aku ora pengin ana salah siji utawa akeh kawula ana ing praja negara ing Suraginaten ingkang mangerteni sartane midhanget rembuku karo kowe. Iki. Keparengipun ngerti ote? Wis ana 3 candra genep dina iki tak itung. Yen to lumrahe aku kuwi ora telaten sartane aku ora seneng ngitungi dina, nanging gandeng iki wanci ingkang spesial. Dudu wanci lumrah sartane iki wanci ingkang gawe bombong atine Prabu Bagiswara. Mula kang saka kuwi dina tak itung genep 3 sasi ya 3 candra genep dina sakmengko iki. Kowe ngerti apa ora? Mboten. Ya lumrah pancen durung tak kandhani. Lumrah teh, lumrah. Kowe urung tak kandhani kowe. Lumrah. Inggih. Wah, menapa kula guyu dipun marang guyu sak karepmu. Wonten dawuh. Nun. Aku gandrung karo suwijining putri. Kula nggih limrah
menawi Paduka Gandrung kalian suwijining putra kula sing ngrekoso dasmu kuwi. Oh, adalah. Cetha aku nek Gandrung karo suwijining putri. Lho langge. Lho la iya. Teh, ndut teh. Aku Gandrung nglawan putri ing Sungging Wana teh. Putri ing Sungging Wana. Ayo. Sesilipun sinten? Awit nuwun sewu, menawi putri sak jagat menika kula apal sedaya. Babagan sesile sapa aku durung mangerteni. Ya mung sasmitaning dewa ingkang wis tak tampa lumantar pasumenan nalika semana aku ngimpi diladeni dening putri ing Sungging Wana. Bayo teh pripun? Tandange teh terus pundi? Jelah. Gawe marem atiku. Piye? Durung nganti purna, durung nganti ayo to. Ana swara ingkang dumeling tanpa wujud ana ing talinganing Sang Prabu Bagiswara. Saknalika aku muring, saknalika aku muntap kamurkanku. Dewa ngganggu kesenengane wong wae. Jebul dewa paring pangandikan Bagiswara. Jeneng kita kebat nggayuh kelawan putri ingkang sakmengko wis kita sumpena. Ingkang nalika semana ngladeni kelawan jeneng kita. Ora kejaba mung putri ing Sungging Wana. Apa to sababe dene panjenengan nuwun dawuh kelawan jeneng para merga putri kuwi nggayuh utawa nggawa ya mundi sejening kanugrahan saka para Jawata. Ya kuwi nggawa wahyu. Mula kang saka kuwi jebul temune kok kondange ngakeh kabar sing wis tak tampa putri Sungging Wana kuwi putrining Wahyu teh. Oh, ngaten. Putrining Wahyu sinuwun. Ayo. Oh. Kowe meneh ana iku apa ora men ao. Lah terus pundi? Paduka menika ratu Gusti kula. Menawi kula badhe anduwa dumateng marangipun Sinuwun Prabu Bagiswara tartentu kula ingkang pikantuk dosa. Jelas. Wonten dawuh. Ayo. Derekna panjenengan ingsun budal ana ing Prajanegara Sungging Wana. Lho. Menawi mekaten negaring Sungging Wana komplang. Komplang ya ben. Wong iki ing negara silian wae kok. Ora wuru ngomong kok yen aku gugur ning Palagan negara iki dienggo jak-jakan kawula ing Suragenaten. Parang Paduka. Ayo derekna aku teh. Gonjang gancing langit kelap-kelap katon. Ler kencange kalis hari sang mawe Gandrung. Menawi ngaten prasta dawuh Paduka sendika nderekaken sing karep Paduka. Ayo lakati aning Prajanegara Sungging Wana teh monggo kula nderekaken sinuwun. Cumangkahanyo sesumbar. Wo. Manajere tangi ngertine wis bar gara-gara. Woi. Halo, Babu. Selah.